Bapak Ibu sangyaning para rawuh ingkang satu dahat kinurmatan ingkang salajengipun non inji upacara panggih Sri Atmaja pinanganten kanthi menika lumaraping pinanganten putri kaamping Bapak so ibu-ibun kanthi menika mijiling pinanganten putri kairing ketawang puspa warna. Gusti kula hamiwiti mukya kali sing rebeta wis tinarbuka wiwaraning sasana busana kumenyaramawa Prabawa kentar-kentar pinaring Gandaweda cahya tumara sang antariksa manjing sajroning hangga satemah damel gambira Sri Wanudya ya wong ayu Angginara Pratiwi sarjana seni kang wis pinundhungan mijil saking sasana mayang arum tumuju dampar tinuju mulya satenging sasana mulya duk nalika samana wis sanjek mugi marga kang wis tinatanan sela seta pinarwadas linebara katon warata Sri Wanudya jinampang sang Rama sang ibu pepundhen kula Bapak Haryono Ibu Ngantemi Sarimbit kang wis anganding kang putra kinasih nggih Tamandan putri wong ayu Angginara Pratiwi kang wis samakta kinanthi enggah mungging damparukmi satenging sasanadi Dumapaing padha manut wilahaning wirama babaring puspa warna kang wis ambiwada lumeksitaning gati laksana Sang Hyang Pratamu kang lenggah bene sasana pinajang wis samiya lumutrekan menika Bojo Pangaslawa. Donga pamuji men wong ayu anggi mugi samangke hangnyati lan lakarami. Kalilane Gusti Antajati ning nugra kasembadan sidaning karsa dadya. Jumbuh ingkang ginaya lestari hayu sawuri pinayungan dening Gusti Kang Maha Suci. Kinanthi sang ibu Wasarama temanten mundri wong ayu anggi kinanthi tumuju damparuk mikang wis nenggara renggan maneka warna tawiring dampar kanan miwah kering bos renengga sesekaran hamonca warna awarna seta minangka pratirna sucining ati sucining diri ya wong ayu anggi Nur Pratiwi kang wis urcata lambeng rumaja nganti madyaning bebrayan agung sawurining dampar pinajang pindancangane pandam kurang mating kalela pating kalele pamung saya hamimbri asrining sasana palenggan ing sangajenging tetamanan katolijo raya-raya hayam-hayam hangayomi angayomi mringkang dabak parami wong ayu Angginara Pratiwi sarjana seni miwah Mas Bagus Ratu Yuni Setyama Dubewa sato unggian kang tinuju gyah ing aturan lenggah hangga raras hangarantut baik gateng kang sampun piniji ing samangke hangarantut gatikan sampun piniji sumangga mijil langenira sang Narpati lampahira alon mijil langenira sang Narpati lampahira alon
ginarebeg bedaya warana nira solairan wingit lerahap sari ong sari sari lir widodari manurun Sanggya para tamu kagem Juna Putri ingkang dadi nobeng pakmatan diagung pangaksama mayak sepining swasana marasowan wonten kasantika sami ing samangke nglanataken nut laksitaning gadhe laksana panggihipun penangkat mojo temanten sarimbit wong ayu angginur pratiwi sarjana salimbiwah Mas Bagus Pratuyuni Setyana ing samanggih keparenga kapinsungsaken lelangan beksaning kaunges pisan inggih beksan golek ayon-ayon katur temanten miwah para tamu ingkang parang lekah santata Bapak Sinarjo Hangranto Asat Ponang Diwe sumeling rasa pangrasa ingkang sah ngantos paripun sugeng hamireksani beksan golek ayon-ayon sumangga matur nuwun.
Sangya para tamu kakung sumana putri ingkang dahat sinubing pakurmatan paripurna pingsungsung welangen beksan golek ayun-ayun saking Sanggara Tari Mekarsari pangarsa Mbak Tanti lan Mas Dedi wonten ing Semin ingkang kepareng ninjah babar beksan golek ayun menika pinaragan dening Nimas Evi lan Nimas Ajeng ingkang sampun paripurna golek ingkang ateges madosi utawi upadi ayun-ayun jati diri kamulyaning temanten sarimbit mungkin samanggih linantaran beksan golek ayun-ayun menika manggih sagung para tamu kakung sumutri ingkang dadi ing pakurmatan gita-gita gadine kegayuhan wis dumugi wahyaning mangsa kala deweng kodrati baning pesti saking pangasaning Gusti Kang Maha Suci keparing samanggih temanten sarimbit wong ayu anggenur pratiwi sarjana seni miwah wong bagus pratu Yuni Setyana kinane panggih misasana panggih Bakara Kancana satreng kalangan tiga ingkang wis samakta puspita triwarna mugi nyamanggih tangsal dadya menapa yang jinengka tepame gati laksana panggih menika panggih kepareng abiwada kodhok ngorek kepareng abiwada panggih temanten sarimbit panyayah canlaka mungguing warih candrane Mas